Halo Lur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lur. Selamat malam, selamat sore, selamat pagi, selamat siang, selamat sampai tujuan. Oke, kianyong ning kene lagi ning kene orang-orang dinti. Nah, cuman nyongku lagi karo mama saya sing lagi galau. Nah, saiki nyong pan maksa kiwak ya. Mau ning rantau kayak gini kudu apa bae masak. Godhong-godhong ae masak bae wis. Oke, kita ndeleng masaknya nyong ya. Ceki brot. Nah, kayak kowe ning kene kowe ana imak kowe. Imak ning. Iwak. Nah, iwak kowe. Es iwak soalnya es anak iwake. Nah, primen sih. Nah, kene kene wis. Nah, kita digodhog dhisik pet mateng. Ini kan mentah, harus mateng berarti ya orang utama nih, ya kan? Nah, aku kipas. Oke Mas Lihun. Oke, kita cek ibrot dulu mateng na iwak. Tetap ikuti ya bro, aja bering dende. Wes, kowe nek wis ngantuk le turu ya. Nah, ngantuk mulak bae turu. Ya, Rane Messi kilur. Messi. Si Ronaldo ini kan lagi bertanding. Messi ini gue ngene. Ini nyutang. Nah, terus mateng ge wake ge. Jason. Nah, kira Jason ge. Jason kasih ngarep gakuk bae. Terus ngeliat box. Iki gua nggo empan si Jason. Oke, kita gak. Wake, oke nang pan racik di situ bro. Lur, kios dadi lur kari empakna. Jason. Nah. Jason dudu Messi Jason. Ge, Jason. Mangan kan wis gedhe wis bocok. Nah, lur, ge ning kene. Ana Mas Putra ke lagi gawe tulisan wangi-wangi padahal kayak kok dikira kayak garis wah jadi gelut ke enggak mangan sing wareg ya mas metu anjing kabel ki bro tempat kerjanya nyong ki bro kabel gede-gede alur ke wah ning kene ku ana besarane bajing apa ki mbok. Nah ki warane tes karo tesi ya. Cuman tesane tesine endi wong rene bae. Nah siki dempane dhisik. Soale ngunane nyong akeh ya ning perantauan. Nah, pane dhisik. Pane biasa bubur. Si Messi Jason melu-melu bae. Nah, ki pangan sudah dike gari tembakna. Kudu diri sabar, Wak. Tuh, ora bisa kita suci. Weh, pangan ya. Obar mangan di kelon dan rosa. Oke, bro. Nah, ya, kritik ya. Ya, pangan yo. Sejeralatan bae tak piti sisan li. Nah ke hewan peliharaan ge bro ya itu hewan liar utuh. Nah mangan kita ngesih mau kita ngesih. Oke pemiki hewan peliharaan nyong ya ning rantau ya bro. Sing duwe hewan ya denpani aja nanti ora oke bro. Oke sekian disit. Semoga ngesot bisa ketemu maning bro. Assalamualaikum lur. Salam seduluran. Oke.